وإلينا معظم أجمعين في النام الفاتحة إليه دوا حتي شيرا وربيرا دوا تجو بيرا Sanifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumih wa amaddana bi asrarihi bidharin amin. Abi Dawud yakeh masalahnya hadis yang berbira 268. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawayna fi sunan Abi Dawud at-Tirmidzi an Irbad An Irbad bin Sariyah. Benar enggak? Kok pas benar ini. 266. Warawaina lan takinan fi sunan Abi Dawud at-Tirmidzi an-Naufal nggih al-Asy'ai radhiyallahu anhu qala dawuh li marik ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuhine Nabi Iqra maca sira qul ya ayyuhal kafirun summa nam mengko turu sira ala khotimatiha ing atase pungkasane kulia ayyuhal kafirun fa innaha mungkosne kulia ayyuhal kafirun iku baro atun lebaran minas syirki wa fi musnad Abi Ya'la al-Musil an Ibni Abbas saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ala adulukum onoto ora nuduhake ingsun ing sira kabeh ala kalimatin ingate kalimat tunjikum kang nyelametake apa kalimah ing sira kabeh tunjikum kang nyelametake apa kalimah ing sira kabeh minal isyraqi saking nyekutake billahi azza wa jalla takra'una ngucapo sira kabeh nek maca sira kabeh kul ya ayyuhal kafirun nginda manamikum ing dalem nalikane arep turu sira kabeh warwaina fi sunan Abi Dawud at-Tirmidzi an Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu anan nabiy sallallahu alaihi wasallam iku kana ana jeneng nabi ku yaqra maca nabi al-musabbihat ing surat musabbihat Qabla ayyar kuda Inam satu nintur sari sahabat di Nabi Wa qalat qalat dimidi ay hadha hadisun hasanun Wa rawayna an Aisyata radiyallahu anha qalat Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam Ikulaya namu ora sari sahabat di Nabi Hatta yakro'a sehingga moco di Nabi Bani Israel ing surat Bani Israel Wazumar lan surat Zumar Qolati bi hadisun hasanun Warwaina bil isnadis sahih fi sunan Abi Dawud An Ibni Umar Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kan jeneng Nabi ku yaqul idza akhadha nalika ngalap sapa jeneng Nabi nek mapan jeneng Nabi majahu inggon sarene jeneng Nabi
dungone ucapane alhamdulillahilladzi zat kafani kang nyukupi sapa alladzi ing ingsun wa awani lan ngungsiake sapa alladzi ing ingsun wa at'amani lan paring mangan sapa alladzi ing ingsun wa sakoni lan paring inuman sapa alladzi ing ingsun walladzi lan zat manna kang paring kanugrahan sapa alladzi alayya ing atase ingsun fa afdhala mongko ngagungake sapa alladzi fa afdhala mongko ngutamake ngagungake sapa alladzi walladzi lan zat a'tani kang paring sapa alladzi ingsun nggih Faham dalam pengutama akhir sebelah di, walau dalam zat atau ni kang paling sebelah di engsun faad jazala, mungkin aku yang kita balas di engsun. Alhamdulillah anak kuli hal, Allahumma Rabb kuli syai'in, kang mengirani kapil suci jiwa milikahu, wa malikahu lan kang miliki syai', wa ilaha kuli syai'in, a'udhu bika minan nar, jauh. Fi kitab at-Tirmidzi an Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man utai sapa iku kala ngucap man hina yakwi nalika mapan sapa man ila firasyihi maring lame iman ngucap astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih lemune ngono salah samaratin kelan telu perambalan Ghafara moko ngapura sapa Allah taala lahu maring man dunubahu ing pira-pira dosane man. Wa ing kana man senajan ana apa dzunub. Wa ing kana man senajan wa iku misla zabatil bahri madani untuke segara. Iku misla zabatil bahri madani untuke segara. Wa ing kana man senajan apa dzunub iku adatan nujumi kaya wilangane pira-pira lintang. Iku adat dan nujumi kaya wilangane berapa lintang wa ingkanat lan senajan ana apa dzunub iku adat ramlin wilangane wedi terus iku adat tampil alijin wilangane wedine tanah ngalij kang akeh wedine wilangane wedine tanah ngalij kang akeh wedine wa ingkanat lan senajan apa dunya iku adat ayami dunya madani pira-pira dina dunya wa rawaina fi sunani Abi Dawud wa ghairih bi isnadin sahihin ngan rajulin ing radul min aslam sing kabila aslam min ashabin nabi saking pira-pira sahabat kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam qol dawuh sapa rajul Rajul sing dawuh kuntu ana ingsun kujalisan kang lungguh inda Rasulullah ana sandinge jeneng Rasul sallallahu alaihi wa alihi washabbi wasallam. Faja'a moko teka sapa rajulun min ashabi ing sahabat kanjeng Nabi. Faqala moko matur sapa rajul, "Ya Rasulullah, ludhihtu den entuk ingsun." Ludih tu dan entuk ingsun al-laylata ing wau bengi falam anam mongko ora bisa turu ingsun falam anam mongko ora bisa turu ingsun hatta asbahtu sehingga esok-esok ingsun kolanji nabi ma utai apa iku za iki-iki dan entuk siro iki-iki ludih ta Ma utai apa iku za iki ludih tu apa ludih ta Lah kok iso Kala matrodul akrabun ayradahoni akrabun Kula dintup kala jengking Kala nyambi ama eling-eling
innaka sunu sira kula kul taram ucap sira hina amsaita nalikane manjing sura sira a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Nah. Sangkas. Wiwiritan sing mujarab kuwi, lam tadurrok. Lam tadurrok kamu ora bahayane ing sira. Lam tadurrok kamu ora bahayane apa ngakrep ing sira. Lam tadurrok kamu ora bahayane apa ngakrep ing sira insyaallah taala. Warwaina aidan halimun fi surani Abi Dawud wa ghairi min riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Waqat taqaddama lan tumtin apa riwayatuna pira riwayat kita. Lahuman hadis ngan sahihi Muslim. Fi babi ma in babi barang yukalu kang diucapake wa inda sabah ina kene waktu esuk wal masa ina waktu sore. Warwayna fi kitab Ibnu Sunni an Anas bin Malik radhiyallahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku auso wasiat tulukannya Nabi rajulan ing rajul aimana sahabah radhiyallahu anhu iza akhwaza nalik ngalap sopa rajul mapan rajul matja'ahu ing gonturun rajul matja'ahu ing gonturun rajul wasiat ayak ro'ayin temoco rajul surat al-hasr ing surat al-hasr wa qala lam dawuhnya Nabi iza mutta mutta syahidah iza mutta nalikin mati siro nek piskwi maca surat hasr niku nek panjang mati mutta maka mati siro syahidan halih mati syahid au qala utur dawuhnya Nabi min ahli jannah sakun narawi layabi unai warawaina fi sahihi Muslimin an ibni Umar Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu ibnu Umar ku amaro perintah sapa ibnu Umar rajulan ing rajul iza akhadha nalgen mapan sapa rajul majau ing gun turun rajul perintah ayakula ing tong rajul Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha wa lakam matuha wa mahyaha in ahyaita fahfadha wa in amatta fa'firlaha Allahumma inni as'alukal afiyah. Ya Allah, anta utai Tuhan iku khalaqtan ing dadake Tuhan ing iku khalaqtan dari Tuhan nafsi ing awak dhewe ingsun. Wa anta utai Tuhan iku tatawaffaha mateni Tuhan ing nafsi. Mateni Tuhan ing nafsi laka iku maring Tuhan, mamatuha utai mati nafsi wa mahyaha lan urip nafsi. In ahyaitaha lamun ngurip pake Tuhan ing nafsi fahfalham kau mungkin reksa Tuhan ing nafsi wa in amattaha lamun mejahi matain Tuhan ing nafsi fahfir muka mungkin ngapura Tuhan laham nafsi Allahumma as'alu kanyun ing suling Tuhan ala afiyata ing waras ing selamat wirujeng. Qala Ibnu Umar sami'tuhu ngurung isun ing hadza ing Allahumma sami'tu ngurung isun ing Allahumma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rawaina fi surah Nabi Dawud wa Tirmidzi wa ghairihima bil asanidis sahihati lita ka hadits Abi Hurairah tang hadits sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu alladzi rubah hadits qaddamna kang wis ninggalake ingsun ing alladzi fi babima ing bab dawuh yakul kang ngucap ngabut ing ma indas sabahi wal masa isuk sore fi kisrati Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ndi dongane Allahumma fatiras samawati wal ard aliman huwa syahadah rabb kulli syai wa malikah asyhadu an la ilaha illa anta a'udzu bik min syarri nafsi wa syarri syaitan wa syarikihi wa syirkihi. Kulha
ngucap poso ning Allahumma idza asbahta wa idza amsaita isuk sore sira wa idza ittaja'ta lan marikane arep turu sira warwaina fi kitab at-Tirmidzi ibn Suniyan Syaddad ibn Aus radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin ora ono utawa wong muslim yakwi kang mapan sal muslim ila firasihi maring lemeh muslim fayaqra'u maka maca muslim suratan ing surat cici min kitabillahi kang tetep saking kitabillah ta'ala hina yakhudhu ing lemar kene ngalap sapa muslim matja'ahu ing gontur muslim ora ana muslim iku illa wakkala angin masrahake sapa Allah azza wa jalla bihi iklan muslim malakan ing malaikat Layat tukang ora tinggal malak syai'an ing suci yak rabuhu kang mark ya pesce ing muslim yak rabuhu kang mark ya pesce ing muslim terus anek wa yudhihi kang larak ya pesce ing muslim hatta yahubah sehingga tangi so muslim mata haba kapan-kapan tangi muslim isnatuhu utawi isnati hadis iku dhaifun wa makna haba utawi makna haba iku intabah tangi semua ngabut waqo malan jumlah semua ngabut warwaina fi kitab ibn sunni an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol inna rajulah rajul iku iza awa marikin ngusi sama rajul ila firashih maring lemei rajul ibtadarohu muka agi-agi ing rajul ibtadarohu muka agi-agi ing rajul sama malakun malaikat wa syaitanun faqala muka ngutab soal malaku Allah makhtim bi khairin Allahumma ya Allah ikhtim mukimungkasi tuan bi khairin iklan bagus waqala syaitan ikhtim mukimungkasi tuan bi syarrin. Jadi ada dua doa dari dua arah yang berbeda. Malaikat dengan muka-muka khusnul khotimah, setan dengan muka-muka su'ul khotimah, syarrul khotimah. Nah, kuwi kunci dari situ. Fa'in dhakaro mongkolah mendikir sa muslim sama rajul Allah ing Gusti Allah Ta'ala tumana mamuka turu sama rajul batam kau sewengi sama al-malaku malaikat iku yaklauhu ngrekso sawang malak ing rajul iku yaklauhu ngrekso malak ing rajul iku yaklauhu ngrekso malak ing rajul warawaina fihin kitab ibn sunni an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ada beberapa Abdullah ya Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Umar Abdullah bin Abbas Abdullah bin Amr ibn al-As kimina sahabi kabeh ning duwe sandi dhewe-dhewe Ibnu Umar bin Abdullah bin Umar bin Khattab bin Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib paman jeneng Nabi lagi Ibnu Amr bin panjang Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud sahabat iki sing biasa panjang iki Abdullah bin Amr bin As Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu jeneng Amr jenabiku kanan jenabiku yakul izat toja'an lakini syarin jenabi linau ingin izat toja'an syarin miring jenabi enak miringnya ya linau mikrono syari dungu Allahumma bismika rabbi wadok jambi fawfili rambi warawai nabi yang kita berusaha umam, Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu kol samiktun nabiya sallallahu alaihi wasallam yakul man utajungku awah mapan sumuman ila firashihi maring lame iman tohiran halih suci wa zakaran dikir man Allah Azza wa Jalla hatta yudrikahu sehingga nemu ing manopan no'a sungantuk
lam yang golit mongko ora mulak malik man saatan ing mongso minal leili yas'alu halih nyuwun sabman yas'alu halih nyuwun sabman Allah Azza wa Jalla fiyanu sa'ah khairan fagus min khair dunia wal akhirah illa a'tahu angin paring sopa Allah ingman illa a'tahu angin paring sopa Allah ingman iyahu ing khair warwayna fihi ing kitab Ibnu Sunan anna Aisyah radhiyallahu anha qalat kana ana sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida awan ngungsi mapan di Nabi ila furasi maring lemek di Nabi qalam ko ndung di Nabi Allah ma amti'ani bisam'i wa basari waj'alhuma alwasa minni wa ansuni ala atuwi wa ani min sa'ri Allahumma inni a'udzuka min ghalabati tain Wanju wa innahu bisad fa innahu bisad doji. Amtik ni mugi paring bunga tuan ingsun. Bisami klan pengerung ingsun wa basor dan peninggal ingsun. Waj al humalan mugi datus kituan ingsam i wa basori. Alwaris engkang tetep. Alwaris engkang tetep mini ingsun. Wang sur bilang mugi nulungi tuan ingsun. Wang surnya mugi nulungi tuan ingsun ala atwi ngalah ki musuh ingsun. Wa arini lamugi merohake tuan ingsun. Wa arini lamugi merohake tuan ingsun minhu sing aduwi sakri ing males ingsun. Sakri ing males ingsun. Allahumma inni a'udzubika min ghalabati daini ngelindi utang. Wa minal ju'i luwe fa inna ju' iku biksa sa'olo-olo ni apa adoji'u koncor turu utawi ju' fa inna ju' iku biksa sa'olo-olo ni apa adoji'u koncor turu utawi ju' turu kaliran ini paling gak penak banget toh Qala al-ulama rahimahumullah makna ij'alhuma al-waritha minni utaiman lafat ij'alhuma al-waritha minni iku ay abkibhuma iku ay abkib humugi netepake tuan ing sam'i wa basari sahihaini halih waras karone salimainik turgang selamat karone ila an amuta tumuka maring ing mati ingsun wakila apa al muradu tekang dikesake iku bako uhuma tetepi sam'i wa basari wa kuwatu malan kuwati sam'i wa basri indal kibari nake tuwo bikun wa dhufil a'do ilan apese bro ngauto wa bakil hawasilan ceker ini bila-bila poncon dirio yang lain boleh lemah tapi al asama wal basar mungkin tetap ya Allah ay ij'al huma tegeri mungkin datus ketwa yang sam'i wa basari warisi ingkang maris ingsun terus ya warisi kang maris ingsun kuwata bagil adho ing kuwate ceker ini perlu gauto wal bagi jinalan pira pro kang tetep wal baqiyina program tetap badaha ing lem sause adho wakila opal muradu tekang dikersaki bisamiku wakyuma madai perkoro menangkap barang yasmaukan rungu sopo ngabet ingma
Ya semua kang lucu ngapet ing mawal amalulan ngelakoake bihik lan ma. Wabil basori utai murad utai kang den karpake lan basor. Aiwal murad bil basori kual aldi ati baru ngalap ngibarat. Ikwala ati baru ngalap ngibarat bima klan barang yaro kang ningali apa basor ing ma. Waruya apa waj'al hul warisi minni ae farud dam koden balik ake opal ha'u ha' iral intai iral iral intak nge melawat intak intai mustaki laut matik ni yo amtik ni amta'a yumtu imta'an amtik la tamtik ila intaiman ila fawahadahu mongko mufrodaki fawahadahu mongko mufrodaki sebuah jenapi ingha fawahadahu mongko mufrodaki sebuah jenapi ingha warawena lang ngilat yang jenapi ini kitab Ibn Sunya anak Aisyah radiyallahu anha aydun kuala anak Aisyah makana ora ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu suhbatihi awit ngancani kanjeng Nabi ya namu halih sani Nabi hatta faroko sehingga misaini Nabi atur yang dunia hatta ya ta'awazah sehingga nyungun karak sani Nabi minal jubni yang jereh wal kasanan aras-arasan wassamatilan bosen wal bukhliran bakhil wasu'il kibrilan olone tuwa olone tuwa kibar ke su'il kibari olone tuwa wasu'il manggunan olone pandeleng peninggal cara melihat fil ahli wal mal fil ahli keluarga wal man bondo wa azabil gober wa minas syaitani lan sing syaitan wa syirkih lan kroni-kroni syaitan sekutor syaitan. Wa ra'ayna fi kitab Ibn Sunya anna Aisyah radhiyallahu anha anna Aisyah iku kanat iku idza aradat nang ngarepake wa Aisyah anna wa insari takulu mukan dumo wa Aisyah Allahumma inni as'aluka ru'yan salihata sadiqatan ghairu kadhibah nafi'atan ghairu dharrah. Ya ini asal karuk yang ing impen solihatan yang bagus sodikotan yang bener wairah kazibatin kang ora goroh nafiatan kang manfaati wairah dorotan kang ora melarati waganat lan ono apa sebab Aisyah iku iza kolat malikud daud sama Aisyah haza ingi dungu Allahumma ini asaluka iku kot arafu teman-teman ngeruluh sopo ahluha ahlu Aisyah iku kot arafu teman-teman sopo ahluha annaha Aisyah iku khairu mutakalimatin ora dawuh iku khairu mutakalimatin ora dawuh bisa ingklan suci-wici hatta tisbiha sehingga manjing esok sopo Aisyah autas taiko dodong lilir sopo Aisyah minal lail warwal imam al-hafidh Abu Bakr ibn Abi Daud bi'isnadi an aliyin radiyallahu anhu kala ali ma kuntu ora ana ing dunku ara nyono iku ura nyono ingsun iku ura nyono ingsun ahad dan ing wong suci yakilu kang duwe ngakal sapa ahad yakilu kang duwe ngakal sapa ahad ya namu halih salih sapa ahad qabla ayak ro'a ing satu nintam wajah sapa ahad al ayat ing ayat as-salah sakang telu al awakhir pekan akhir min surat al-Baqarah. Jadi wong arep turu menurut Sayyidina Ali ya. Menurut Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajah, nek wong arep turu gak maca ayat telu terakhir surat Baqarah iku gak paten duwe akal. Ngono ya. Pilih ndi? Isnaduhu sahihun ala shahih Bukhari Muslim. Warawalan cerita sama Imam Hafidz warawalan cerita Imam Hafidz aidul halim dengan aliyin karamallahu wajah.
ma ura oranyono ingsun ahatan ing wong suci yakilu kang manyakal sapa ahad dahola kang manjing ahad fil islami ya namu halitur suahad hatta yakro asing umat ahad ayatul kursi wan Ibrahim an-Nakhoi kala Ibrahim kanu ono su ulama salaf kanu ono ulama salafu yu'allimunahum molang sapa salaf ing ahlihim molang su salaf ing ahlihim iza awau narikan mengungsi sapa ahlihim iza awau nangi mengungsi sapa ahlihim ila furushihim maring pira leme ahlihim molang ayakra'u ingin temoco sapa ahlihim al-mu'awizatain ing surat mu'awizatain wa fi riwayat dan iku ini riwayat kamu nih kanu tedo kanu ono sapa salaf iku istahibuna demen sapa salaf ayakra'u ingin temoco salaf ha'ula iswari ing samudani pira surat fi kulli ratin salasa marratin kul wallahu ahad rupane kul ahad wal mu'awizatain isnadu sahih al-sahih muslimin wa'lam annal ahaditsa ing hadis wal asal dawu sahabat fi hadzal babi kathirun akeh wa fi ma lan iku nem dawuh zakarna kang wis nutur ingsun ing ma kifayatun kecukupan liman kedhe wong wufika kang diparingi pitulungan wufiko kang diparingi pitulungan lil amri maring nglakoni lil amri maring nglakoni bi iklan ma wa inna ma hazafna angin buang ingsun ma ing barang zata kang tambah puma alihi ini ma zakarnahu alihi ini ma zakarnahu khaupan kenodi minal malali sing bosen khaupan kenodi minal malali sing bosen ala talibi ingat wong kang murih ma ala talibi ingat wong kang murih ma wallahu alam sumal awla mengkodekan lutama iku ayak tiyan yang tanah kari soal insanu menungso bijami ilmah zikuri kalau sekabar kamu sedang tutur fi hadzal bab bailam ya tamakan mukalam orang kongang sama insan ikhtas sorong kongalap cukup sama insan alama ingat barang yak dirukan kuasa insan alih ingat asima min ahamihi singin wih wigatini wih pentingin ma min ahamihi wih pentingin ma babu karo hati naumi tebab martelake makruh turu min ghairi zikrillah sing tanpa zikir ing Allah taala wa rawaina fi sunan bi taud bi sunatin jaitin Abi Hurairah radhiyallahu anhu ar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qol man utai sung kuat lungguh man mak'atan ing pelungguhan lam yazkur hale ora zikir man Allah ing Gusti Allah taala fihi ing mak'atan kanat mengkono iku alihi melarat ingatasi man kanat mengkono iku alihi melarat ingatasi man minallah apa turatun okay. Benar kekurangan kekurangan waman utuhu itpada turu miring seman matjaan inggon turu la yaukuru hale ora zikir man Allah ta'ala fi'in majak kanat mengkoneku alihim larat ingatasi man min Allah ta'ala potiratun kekurangan kultu atiratu teman tiroh utara petiroh bikas juta al-musanna dengan setentik luruh fauqwa nudur wa tafira wa maknahu teman tiroh iku naksun kurang wakila tabiatun hak adami tabiatun hak adami babu maya kulu ucapkan pengabat ila stai kodho nang lilir sama pengabat mikfil lady aw aro daw to ngarepak sama pengabat annama yang turba atau yang sudah istai kodho ilam annal mustai kilo yang kan lilir bila ini yang mengiku aliku ala dorba ini ingat herong warna ahadu huma tersalah di dorba ini kuman wong layana muka ora sariman ba'tahu yang sudah istai kodho wakat kodamna terus dengan kengsion fi awal kitab al-karu ing bila zikri man layana mubadah man istaikodo wasani tayin merloriku man wong yuri juga ngerti man anama yang turu batahu ing sosok istaikodo fahadha mode man sani
iku istahabutin sunake lahu kutin mansani apa iya kuen kudikir mansani Allah Ta'ala ila ayah ribau tumukomaring yang gelindih ing mansani ngelindih ing mansani apa namu turu wajah alam teko fihin hadal bab apa azkarun kasiratun famindhani kamu kau ikus yang mangkono azkar kasiratun mau tetungo dikir takut dan dikir wafidur biar memperno ala uli kangwal famindhani kamu ikus yang mangkono azkar kasirah mau tetungo dikir rawai nafkan ditakir insun yang mafi sahihil buhari an Ubadah bin Shamit radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man utasyaku ta'aro ngilir sebeman minal lain faqala kuntiman la ilaha illallah tahu la syarikalah lahul mulku walhamdulillah ala kulli syai'in qadir walhamdulillah wa sallallahu wa la ilaha illallah wa akbar la hawla wa quwwata illa billah tuma qala kuntiman Allahumma ighfirli ila Allahumma ighfirli auda'a dungoman ustujiba mongko den sembadani sapa lahuman fa in tawad doa mongko muduman wa sholalan sholat man kubirat mongko den terima apa sholatuhu sholatin man hakadha kaya mangkono hakadha kaya mangkono mangkono man ta'aro minal lail man ta'aro minal lail dobat nahu melanggeri ingsun ingza dobat nahu melanggeri ingsun ingza fi asli sama ina inglem pokoe ngurungu kita fi asli sama ina pokoe pengurung kita al muhaqqaq kang den nyatakake wa fi nusahi lan den nusah al muta'at al mu'tamad kang den gawe tangenan wa fi nusahi lan nusah al mu'tamad kang den gawe tangenan min al bukhari wa syakata lan gugur pokoe la qul wa la ilaha illallah qabla wa allahu akbar bikasirin im akeh winan nusah yang terutulodo dalam redaksi yang lain enggak enak lapat wala ilallah wala akbar walam yadkur ora nutur ing wala ilahin Allah sobal hamidiyu aydan fil jam'in ngumpulake bena sahihain wasa barang tetep apa hadha lafdu fi ratitin miwairih wasa kurang gugur apa hadha lafad lafad ini loh la ilahin Allah fi riwayat Abi Dawud wa qaluhu ta'ala nabi ifirli auda iku huwa qaluhu iku syakka mamang apa qaluhu minal walid bin muslim iku syakka mamang sakun iku sakun mamang minal walid bin muslim ahadir ruwati rupane salah suisni piro-piro rawi ahadir ruwati rupane salah suisni piro rawi wahuwa tawi Walid bin Muslim iku syekhu syukhil Bukhari gurune piro-piro gurune Imam Bukhari gurune piro-piro gurune Imam Bukhari wa Abi Dawudan gurune gurune Abi Dawud wa Tirmidzi wa Hurim kabeh bi hadzal hadis wa qaluhu ta'ala Nabi ta'ara iku huwa ta'arku bitas dirra wa makna utamane ta'arku istai kodho ngilir sopo ngabed warwaina fi sunan Abi Dawud bi isnatin lam yudok ibhu kang orang ngapesake sopo Abi Dawud ing isnat anak Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku istai kodho iku karena Nabi ku istai kodho ngilir Nabi minal laili qala ngutai nabi la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa asal rahmatak allahumma jinni inma la tuzikal bi ta'ta iz hatay jinni wa bli minatunka rahmatan innaka dhal ahabta wala tuzilan sampun nyelewengake Tuhan kalbi yang ngati ingsun ba'da in hataitani ing sausi nuduhake Tuhan ing ingsun wahab lan mugi paring Tuhan diman ingsun minat dungka saking asuhan nur rahmatan ing rahmat innaka antal wahab zat kang akeh paring zat kang akeh peparingi warwainah kita bimbing sunan Aisyah radhiyallahu anha qalat
Karena ono sapa nabi ku tan ono sapa nabi tak ninger sakit wa Aisyah Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ono iku iga taro nalikane nilir sapa nabi izarat dana kembali akhirnya nabi ini minal lain kolam kodawin nabi dunga la ilallahu asbil kohar Rabbul Samad wa Tuhan bin Awal Masjid Wabar ya. Warawai nabi tapi Ibn Sunni bi'isnatin ta'ifun an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu Abi Hurairah kusami'ah Rasulullah ingin Rasul sallallahu alaihi wasallam yakul iza radda malikone mbalekake sapa Allah azza wa jalla ila al-abd al-muslim muslim nafsahu ing awake ngabet minal lair bengi fasabbahu moko moho moko mujiake semengabet ing Allah wastaghfaru lan nyuwun ngapura semengabet ing Allah wa ta'ahu lan donga ngabet ing Allah jawabi takob dalam kondri masyarakat Allah minhu sing ngabet warwaina bi kitab Tirmidzi wa bin Majah wa bin Sunni bi isnadin jayidin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama nak jeneng sapa ahadukum ngan firasyihi sing leme ahad minal laili tuma adam ke karibali sapa ahad ilahi maring firas fal yang fudhu maka petik ngipat-ngipat na sapa ahad ing firas ngipat-ngipat na ahad ing firas bisonifati izari kan pucu e sarungi ahad pucu e bebeti ahad salah sama rotin fa innahu makosni ahad ikulayadri orang-orang sepahat ma ing apa ing barang kholah bahu kang tinggal apa virus ing ma kholah bahu kang tinggal apa virus ing ma alaihi ing atasnya ahad faizat toja'am kalang turu miring sepahat faliakul muka ucik ucap ahad bismikallahumma wadu'ul jambi wabika arfa'uh in absal nafsi farhamha wa in taradaddaha fahfadha bima tahdhi bi atqa salihin qala at-Tirmidzi haditsun hasanun qala Allah sani fadal izar utaimane utai lafal sunnah iku bekas nun jani bu tegese pucuke izar alladzi rubani janib lahud bagang ora ana gomyok iku maujud lahud bagang ora gomyok iku maujud fihi ing alladzi wakila janibu arah-arai izar ayya janibin kelawat ndini arah-arah kana kang tinu apa ayyu warwena fi muwatta Imam Malik rahimahullah fi babi doa akhir kitab sholat an Malik bin Anas radhiyallahu anhu annahu kelakuan iku balahu temuka ing Malik Abu Darda iku kan Abu Darda iku ya kemuju meneng Abu Darda min jawabil lail saking tengah wengi bayakun Abu Darda namatul uyun wa khawat menuju wa antahayu uyun namat turu apal uyun bramoto wa khawat lan surup apa nujumu pira lintang wa anta hayun kuyum wa anta tenu hayun dar kang moho sugeng kuyumun kang jumenengi makhluk namatil uyun wa ghoratil nujum wa anta hayun kuyum nih bab mayakulu ngabet iza koliko nalikani poyang paying setrip gelisah sama ngabet Bifirasi yang lemek ngabet falam yang nama korat bisa turu sama ngabet tahu ini rumah gak penak, miring gak penak, murep, rano popok
ngitung usuk andaikan lamun to kuwi nek resepe rawain Nabi kitab Ibnu Sina an Zaid bin Tsabit radhiyallahu anhu qol syakautu watul ingsun ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arakan ing karipan apa karipan iki asobani kang ngenani apa arak ing ingsun gak iso turu apa mecicil apa dene apa lek gak ngene kancilen faqalan kutu jinabi kul Allahumma hati nujum wa hada'atil qulub uyun wa antahin qayyum la ta'khudhuk sinatun wa la nawm ya hayya qayyum ihdi laili wa anni ya berlama tapi wa anni ma'ini gharab surub apa nujum wa lintang wa hada'atan turu apa uyun bermata wa antahayun qayyum la ta'khudhuka urat tumrat ing tuan apa sinanun apa sinatun ngantuk wala namuna urasari ya hayya qiyum ihdi mugi ahdik ahdik mugi nyirepake tuan nyirep ke tuan lain di wengi ingsun wan wa anim lan mugi nurake tuan wa anim lan mugi nurake tuan aini mata ingsun ya Allahumma Fakultuha muka ngucap ingsun ing Allahumma fa'alhaba muka ngilang lagi sebab Allah Azza wa Jalla anni ma ing barang kuntu kang ono ingsun ku ajidu nemu ingsun ing ma warawena fi inu kitabi ibni fiti inu kitabi ibni sunni an Muhammad bin Yahya bin Hibban bin Habban biatul fa'ha wal ba'al muhadati anna Khalid ibn al-Walid sahabat radhiyallahu anhu asabahu menani ing Khalid apa arakun karipan fasaka muka wadul sapa Khalid dzalika imono arakun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amarahu muka perintah min Nabi Khalid ayya ta'awwadha inda amri karak sa Khalid inda manamih naliko arep turun Khalid inda amanan innal kana arturun khalid bi kalimatillahi tamah min hudubihi wa min syarri ibadihi jadi a'udzu bi kalimatillahi tamah min hudubihi wa min syarri ibadihi wa min hamadzi syayatin wa yahdurun wa min hudubi wa min syarri ibadihi wa min hamadzi syayatin min pengriduni biya setan wa ayahduruni lan yen to hadir yen to teko sapa syayatin ingsun dungo ngusir setan ini. Oh ini tata kapa saya itu ingsun haza uti hadis iku hadisun mursalun iku hadisun mursalun Muhammad bin Yahya uti Syekh Muhammad bin Yahya iku tabi'i rung bongso tabi'i kuala ahlu wad al-arak uti man arak wa arak wa as-saharu karipan melek wengi warawayna lantin fi kitabi ibtir midi bihtad da'ifin wa do'amu lan ngapeting had ing isnat wa tirwidi an buraidata sahabat radiyallahu kual buraidah saka wadul tu Khalid bin Walid ila Nabi Khalid bin Walid radhiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Khalid ya Rasulullah ma anamu ora bisa turu ingsun alaila ingsun iki wengi minal arqi sing karipan faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza awaita nalika mapan sira ila firasyik faqul mangutabil Allahumma rabbas samawati wassabi wa ma azallat ورب الأرضين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كن لي جارا من شر خلق كلهم جميعا أن يفضل علي أحد منهم وأن يبغي علي أجد جارك وجلس رأوك ولا إله غيرك ولا إله إلا أنت
Rabbas samawat asab wa malan barang azalat kang ngayub-ngayub apa samawat ingmah warabbal ardin wa man barang akolat kang ngemop apa ardin ingmah warabbas syaitin wa man barang azalat kang masyarak apa syaitin kun mugi ana Tuhan limar ingsun iku jaran kang parek kang monggo tonggo min syarihul kising olone makhluk Tuhan kulihim yos kebir khalak jami'an ayah fruta ingin to pepeko ngalaya sapa ahadun min humin khalkika wa ayah hiyam tengani ngoyo sapa ahad alaya azza moho mulia pejaruk tonggo Tuhan wa jalal aku pesanau ka pengalun Tuhan wala ilaha huruka wala ilaha illa anta ta. Bapu mae kulo ngabet ing mah iza kana ngabet iku ya farahu iku ya zaun kaget to ngabet bimana mi entun ngabet rawi nafi sunabi taurat tirmidzi arbab nusuni wa ghariha an amr ibn asy'aib an nabihi sebab ay amr an jati bayi amr berarti jati sahabat radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kanan jinabi ku yu'allimuhum molang sapa jinabi ing sahabat minal fazai krono are kaget minal fazai krono are kaget molang kalimat den ing pirang-pirang kalimat endi a'udzu bi kalimatillahit tammati min ghadabi wa syarri ibadi wa min hamajati syaitan wa ayyadurun kana ana qala rajaduhu kalau terjadu karena Anas Abdullah bin Amr bin As iku ya'alimuhunna mulang sapa Abdullah bin Amr bin As ing kalimat man ing wong ngakolakan dunia kalman mimbani hising piyor anak turune Abdullah bin Amr waman utas sapa iku lam yakil orang dunia kalman kata bahwa nulis sapa Abdullah bin Amr ing dungo fa'allakuhum gantungake fa'allakuhum gantungake sapa Abdullah bin Amr ing maktub ing barakang den tulis alaihi ngateman lam yakil sing durung beneh diwe tulisan kuwi terus gantung ning ngono apa kalimat dongke ngerti kenapa toh ayo A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minasy syaithanir rajim. Ya kok mah tulis ning ngono gantune bayi ngono mesti rong sing duwe akal ya mesti. Kan bayi ra iso muni. Di kon alibata ra iso iso ning meng ra iso gede ya mim batahma tak kata mim tubahmu jane ngono-ngono. Ah muni oleh wani. Wa fi riwayat Ibnu Sunan iku ing riwayat Ibnu Sunan jauh teko jauh teko swara julun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasaka maka wadul swara jul ana ora jul ku yas kaget swara jul bi manami. Ing tuna jul faqala maka dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam iza awaita nalikone mapan sira ila firasik fakul maka ucap sira a'udzu bi kalimatal mati min ghadabi wa iqabi wa syar ibadi wa min hawadzi syaitan wa yahdurun. Faqalaha maka mengucap surat jul yang hadir kalimat ing audzubillah audzubillah kalimat dikatakan fazaha maka hilang apa faza nganhu saking rajul bab meyakulu ngabat izaro angin ngabat fima namihi yang turune yang ngom sakjiri turun ngabat ma ing barang yuhi bukang demen sama ngabat ing ma rohimban yang ngabat demen au yakrohu tersing itu ngabat ing ma warawaina rawaina fi sahih bukhari an nabi sa'id al khudri radhiyallahu anhu sa'id iku sami'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul
Idza ra'a nalika ningali sapa ahadukum suci sira kabeh ruya ning impen. Yuhibbu kang demen rahat ing ruya. Fa inna ma hiya moko angin pri ruya iku minallah ta'ala. Fal yahmad moko becik mujiya sapa ahad Allah ta'ala alaiha ruyan yuhibbu. Wal yuhaddits lan dinrita no sapa ahad. Pihak lan ruyan yuhibbu wa fi riwayatin lan iku ing kamene wala tu hadis ojo nitake sira biklan ruyan maroa biklan maroa itu ilaman angin ing wong yuhibbu kang demen ahad ing man leru demen coba man ing ahad man ing man ojo mbok tidak wong liya kecoba wong orang yang terdekat padamu aku kok ngiping ini to sebaliknya wa iza ra'a ningali coba ahad ghairu zalik ing sanemu ruyan yuhibbu ha imane gak bener mimma jadi barang yakrohu kang sikit wahad ingma fa innama hiya mudain bin ru'yan la yuhibwa rukhwaru dhalik ikumna syaitan bal yasta'idh muka amriu karaksa sabahad min syarih hati ingin olmi ru'yah wala yadhkul hal ajanutur siro ing wala yadhkul hal ajanutur sabahad ing ru'yah liahadin fa inna haru yakula tadurruh orang bahannya ru'yah ing ahad warwaina lantai bisa hil buhari muslim an abi qatadah radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya wa impen as-shalih dengan bagus wa biyadin ar-ru'ya al-hasan ru iku minallah wal khulmu utayin bi Allah wal khulmu utayin bi Allah iku minas syaitan wa man mengkota sang ro'an yang iman syaitan suci yak roh kang sikit man ing si fal yang puth maka bijak indah muwa sabuman ansimalih dengan arah kioniman salah sangkan pintelu wala ta'awaz dan amri karak seman minas syaitani fa'innahu fa'innaha ru'ya syai'an ikula yabta ikula tadru rambahin ru'ya ing man wabiratin fal yapsuk wabiratin ngidua sebuah ahad man yapsuk badalah fal yang pus khalid dan dapat fal yang pus wa zahir dengan zahir ku anna mulut takang dikecaki ku anna nafas tundamu wa wadu nafas wa wadu nafas iku nafkun damu latifun kang halus lariko kang orono idu iku mawujud ma'ahu tani nafas nafah nafkun ma'ahu tani nafkun wa rawain nabi rahim muslimin an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idzaro anaka ning impi roningani subahatikum arya impen yakrawa kang sengit subahat ing ruya wal yabsuk mengi dua subahat ngan yasari ing arah kun ahad salasan wal yasta'iz lam amru karak subahat min billahi la Allah alam na syaitani salasan wal tahwal bi ngali yo subahat ngale ngan jambi sing lambung ahad Allah zul jambi kana ka Allah ahad iku alihi radhi afali miring yo miring ngan warwa atiyami min rati Abi Hurairah radhiyallahu anhu hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ningal sapa ahad kumur yang impen yakruha kang singit sapa ahad ing ruya fala yuhaddis moko aja omong-omong aja crita sapa ahad biar ruya ahad dan iwang suci tapi wal yakum lan pitik jumeneng ahad ngadek ka fan yusali wa salat ahad warwa fi kitab Ibnu Sunni qala Ibnu Sunni fi kitab idza ra anang ningali sapa ahad kumur yang ing impen yakruh wa kang sing sapa ahad ing ruya wal yatful mung di ngidua sapa ahad ngan yasari ngi ahad salah sanarat tuma yakul mung di ahad Allahumma inna a'udzuka min amali syaitan wa sayyiatil ahlam wa inha wa sayyiatil ahlam a'udzu min amali syaitan wa sayyiatil ahlam lan olone impen olone bro impen lek kulo muni ngono fa innaha mung di ruya iku latak kunu orang ruya iku sayan suci-suci kang melarati iku sayan suci kang melarati babu maya kulu ngabet ida kusot nariko den cerita ake ngali ngabet ruyan impen rawai nabi kita bilusi anan nabiya sallallahu alaihi wasallam liman maring uang kola kang maturman lahu maring kanji nabi ruya itu ruyan elapat ruya itu ruyan ningali ing suruyan impen kola kanji nabi khairan ing kebagusan khairan ing ro aita ningali sira wong ing bisa wa khairan lan ing persan yakulu tinemu apa khair api ngono wa firiwatin khairan talqah wa syarran tawaqqah
Khairan ningali sira ing ping bagus talka kang ketemu sira ing khair. Wasaron ing ala tawakko kang reksa sira ing syar. Khairan ing bagus lana kudu kita wasaran kudu Allah. Wasaron Allah ala adaina ing bermusuh kita walhamdulillah amin. Babul khisir te pemerintah gegerai menghimbau mengajak alat doa wal istighfar finish wisani wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim wa akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bi nuril fahm wa aftah alaina bi ma'rifatil wa hassin akhlaqana bil hilm wa sahhil lana wa fadlik wa ansur 'anna min khazain rahmatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tolong jedinge diresiki arep enek wong manakipan.